Mulane kula sungkan jane enten yai-yai ngoten sungkan. Kula marai kulinone niku terkenale kyaine Garangan. Kyaine Garangan. Dadi mulane bahasane ya rada ngoten-ngoten nika. Tapi alhamdulillah ketoke niki yo Garangan kabeh. Cuma gayane kopian ngoten. Lah nggih, keterane iki kan wedok-wedok kudungan, barang dibuka paling yo rambuté gramasonan. Ha, wonge teko. Ha, alhamdulillah.